anu pikirane. Angger rada pinter sithik dipletik-pletikke mripate. Nggih wong-wong jenenge niki anugrah kok. Leres. Niki Bapak atos nggih dipun tampi menapa wontenipun dipun didik kanthi sae. Dipun niku amanah saking Gusti Allah. Amanah. Inggih-inggih dipertanggungjawaban dumateng Gusti Allah nggih ta. Nika. Inggih. Atus iki angel kados Pak Haji no keluarganipun saged harmonis niku angel. Wah saestu. Saestu. Aja meneh kok mimpin negara, mimpin kabupaten, mimpin keluarga niku mon rekoso lho Pak Jani. Oh nggih ta. Lho lah pripun to Pak? Kula niku nggih kurbane pemimpin keluarga, Pak. Lho. Kok ngaten? Wah kula niku stres pirang-pirang dina lak mikir keluarga kula. Masalahe napa kok digawe stres? Biasa Pak seniman niku masalahe nggih mutek ublek ekonomi. Lah napa kurang ekonomine wong gareng ya laris. Jane mboten kurang ning wong hukum ekonomi niku semakin banyak dapat semakin banyak keluar. Lah bojo kula niku mboten imbang. Oh, ora timbang. Entuke sak gegem, ling ngetokke sak dunak. Oh. Ane ke wong jenenge wong wedok mboten gelem disalahke teko mutung nesu, Pak. Aduh ya ampun Pak, wong kula dinengke wong wedok. Ora to. Seminggu mboten diladeni turu mengkurep, Pak. Oh. Iya gareng niku. Nggih pun sajak mboten duwe perasaan blas enten wong lanang angger mulih kewayangan ngeten lak kesel to, Pak. Lah nggih. Jamu kula nggih niku. Lah kok arep teko mengkurep kula brengkal mboten iso wong di Alteko oleh. Ate kaya apa? Longso kula, Pak. Lah nggih mongko jamune mung kuwi tamba kesel nggih mung kuwi kok terus mengkurep niku. Lah ning nggih niku bola bali ngendikane para pinisepuh niku nggih wajib dieling-eling. Bab nggih napa? Kula riyen nate dipun paringi ular-ular kalian bapak kula. Nggih. Lereng sok biyen kowe nanggori wong sing main okol. Kuwi gunakno akal. Nek nanggori wong okol gunakno akale. Nah, tandingane okol niku kalih akal. Kula golek akal, Pak. Mbateng pasar niku kalih Gusti diparingi akal. Lho, teng mriku niku enten spanduk jamu dipasang. Spanduk jamu kula waca, tek kula tarik tek gedek tekan omah kula ketok kula nggo kathok. Dienggo celana. Celana, kula ngangge celana spanduk jamu bojo kula weruh nangis guguk. Lho. Aduh Mas aku luput karo kowe, aku dosa karo kowe, aku nyiksa kowe Mas. Niku napa hubungane niku kok? Lho kula nganggo spanduk, kula nggih celana niku spanduk jamu niku temriki tulisane berdiri sejak 1918, Pak. Oh niku. Pun mang bayangke yen pun ngadeg 1918 kula mboten kaya tugu peringatan, Pak. Lah iya. Lah akal jalan to, Pak. Tegese bojo kula sing main okol weruh kula nggunakake akal ngoten lilih. Ning nggih bola bali wong jenenge wong lanang nggih mboten kula tok mbok menawa kabeh rata-rata. Nggih. Angger wong wedok kalah mesti wong lanang gemaib, kemlinting, adi-adi, sok jual mahal. Nggih mboten. Lho niki kanyatan, Pak. Nggih. Kula jual mahal bojo kula niku bales golek akal genti. Oh, bales. Nggih padha kalih kula ndelah sebelah omah enten pabrik sepatu anyar lagi dibuka. Pasang spanduk niku sepaduke kalih bojo kula nggih digeret. Dijupuk digeret nggih. Nggih terus dienggo rok. Ora. Sepanduk pabrik anyar niku kalih bojo kula dienggo rok terus metu saking omah. Oh, keluar dari rumah. Kula geret, kula tarik mlebu. Kowe arep nduk arep ning pasar aja nduk aku kok kelangan kowe yen kowe metu. Lho. Niku bahaya lho Pak yen bojo kula nganti sapa pasar nganggo rok spanduk pabrik anyar. Sambung rapete. Lah spanduk pabrik anyar niku dienggo rok niku tulisane tem mriki ada lowongan. Niku yen nganti enten sing nglamar 5 lak tele-tele bojo kula. Ya ditulisi tidak untuk umum ngono no. Wong sepanduke cete kuning kok, Pak. Tinggi plat kuning niku pun. Kaya taksi. Lho niki ambakmu gegojekan, ambak niki bar temomo teng kula niki saged kangge nganu nun sewu mboten ketang sithik conto. Nggih. Dados niki conto menapa mawon menawi manggi bab ingkang main okol
kita pecahkan dengan akal yang sehat. Nggih. Mboten dadi mboten okol karo okol dadine crash tarung. Injil Pun mboten kena. Dadi yen pun terus sakniki pun atut kalih Kerayi nggih. Pengestunipun manak kalih, Pak. Waduh. Manak kalih. Nggih. Kakung napa putri? Cewek, Pak, cewek. Cewek sedaya. Cewek, Barep cewek, ragil cewek. Nggih. Oh. Pun praupan nunggak semi kalih kula. Ya malah elek no. Mbok wedok. Oh lah nggih. Nek dulu bojomu lah aku ngalah. Kene nggih niku anak loro wedok kabeh nu mboten tau. Namine sinten namine? Nini kali Nunu. Oh, barepe Nini, ragile Nunu. Cah loro nu mboten akur, Pak. Ayu pundi? Ayu Nini. Pinter nggih, pinter Nini. Ning nggih gumun kula, Pak. Gumune pripun? Angger enten cowok mriku nu sing digoleki mboten Nini ning Nunuke. Oh, ngesir radine. Nggih, kula nu nggih gumun ana apa Nunuke iki. Nah iya. Ing atase ayune Ayu Nini, pinter Nini angger cowok rono kok Nunuke. Nggih. Dadi keterangane Gusti niku adil, Pak. Adil. Dikeki kekurangan rupa, dikeki kekurangan pikiran utawa kepinteran ning auranipun dipun tambah. Oh, aurane Dados panggenan menjelo sing enom. Nggih, nunuk dipun tambahi aura. Mbok menawi tiang jaler menawi ningali nunuke niku iya ya wis sak wis mudeng kuwi. Lah nggih niku. Lah nggih. Oh nggih. Dadi kula nggih wong tuwa mboten iso napa-napa, wong tuwa niku harus jalan di tengah adil. Nggih. Ngemban antara siji lan sijine ora kena ban siladan. Ban siladan. Nah, niku karep kula nggih ngoten niku, Pak. Nggih. Mboten ban sithik kalih ban cilaka tapi mboten. Wah, kan senang ana wong kleru kok di. Mboten kula nderek remen. Niki nggih contoh dadi kagungan putra harus adil dengan yang barep maupun sampai yang ragil. Nggih contoh nggih Pak Haji Sumoharjo niku jangkai sing adil banget pun saadil-adil. Leres. Saged ngayomi dhateng para putra-putra. Nggih to. Mbok menawi tasih kirang putranipun kula nggih purun Pak dipun pundhut. Dipek anak. Lho mbok menawi Aduh nggo apa? Lho nggih ganjel-ganjel kulkas lak lumayan. Lah wong putrane Pak Arjo niku sing putri ya ayu, ya pawakane ya entuk apa pripun. Oh nggih ngaten nggih. Nggih. Nganu pun kagungan garwa dereng. Sinten? Putranipun Pak. Lah nyuwun pirsa Pak Haji kula dereng ngertos. Pak Haji sampun kagungan garwa dereng. Putranipun dereng, Pak. Dereng. Lah menawi dereng benjang menawi kagungan nanggap ringgit melih. Mboten ajeng kula lamar wong kula bojo kula nika mun angel diluk apa. Lah nggih. Nggih mugi-mugi mangke saged dipun timbali malih, Pak. Amin. Cepak judune. Nggih. Ning mboten kesupen sampun ngantos kesupen pendidikanipun dipun rampungaken. Oh jelas menika. Penting menika dados. Mongko nyatanipun Pak Haji menika anggenipun makarya ngupaya-upaya wonten Bontang. Dun Anggenipun ngupaya-upaya wonten Bontang mrika. Lho Kalimantan Timur menika. Nggih, menika anggenipun nyambut damel Pak Haji wonten ing Bontang Kalimantan Timur. Alhamdulillah niki. Lah mau tidak mau ibu yang bertanggung jawab mendidik datang putra marga kulino kumpul saben dinane. Menawi ngaten Pak Haji menika mboten lali lanjarane nol, kacang ora ninggal Lanjarane leres. Dados asalipun saking mriki pikantuk kesenengan, beber kesenengan nggih wonten mriki. Nika. Pak Sumoharjo menika asli saking Banyuwangi. Banyuwangi. Ibu saking mriki. Lah nggih menika nika dados boten Ning makarya wonten Bontang. Ibu dipun tilar wonten mriki dipun panipawitan nyambut damel lho ra elok to. Nggih wajan niki termasuk ibu yang patuh, taat serta sebagai teladan dan tidak cemburuan. Oh nggih jelas. Jane putri niku para penyanyi-penyanyi niku Pak, presiden-presiden niku kedadipun paringi nganu masukan. Pripun? Dadi wong ki aja cemburuan. Wong ngono saka tresnane kok. Nggih mboten ngoten. Wong niku sok-sok sing lanang ora entuk cemburuan, ning sing wedok ya ora cemburuan kudune. Ning ngerti tanggung jawab dhewe. Ngerti tanggung. Kula niku wong lanang nggih mboten cemburuan, Pak. Oh nggih. Kali Kang Rayi mboten macemburuk nggih. Bojo kula niku lak gaul, Pak. Wah. Gaul. Wanita masa kini.
gaul dan masa yang akan datang. Nggih, nggih mboten aneh wong sampean gauli bendina tinggi gaul. Mboten kula gauli napa bathi loro nini kalih nunuk wau. Gaul pripun Kang Rayi? Nggih bojo niku gaul kula mboten dadi biarpun yang kakung itu dengan kondisi yang begini bojo kula mboten nganti isin bergaul dengan tetangga. Nggih. Mula kula kumpul kali sinten mboten kula cemburoni merga kula paugeran kula niku gur siji. Napa? Kula mboten gelem kalah karo sapi lanang. Lho, ora gelem kalah karo sapi lanang pripun karepe niku? Oh, sapi lanang niku nggih mboten cemburuan, mula kula nggih mboten cemburuan. Tanda buktine. Oh, sapi lanang niku mboten cemburuan, sapi wedok niku susune diperes wong bola-bali nggih mboten nesu kok, Pak. Mula kula nggih mboten masalah pokoke. Kuwi jenenge gareng kocluk ya kuwi. Niku sapi perah kok pancen nggih pun gaweane diperah ngoten niku. Niku lak saged diengge conto to, Pak. Dadi ora perlu cemburuan sing baku harmonis rumah tanggane. Nggih. Ngoten. Niku rak susu sapi pun beda melih niku pun. Nggih. Nggih. Mas Gareng. Nun. Kalian anu menika nyambi maos Nawala nggih. Nggih, Pak. Jenengan maos Nawala kula kerokan, Pak. Lho kok iso? Enten receh karah. Iki sanggare sing nglusi dhuwit sawur. Lho niki mbok menawa rejeki. Amin. Mboten dadi sak yuta yen kurang 100. Anjir. Katur Bah Anom ing pagelaran. Menika putu kula Muhammad Rafi Wiratama saking dusun Purworejo Kecamatan Donomulya badhe nyuwun lelagon antawisipun setunggal Aja Umuk. Kaping kalih Ladrang Cikar Bobrok pelek nenem. Weh. Kelajengan serpek menyura, kelajengaken mentok-mentok. Waduh. Inggih saking kula Sunardi AS. Oh nggih. Menika pundutanipun Mas Gareng. Ah pundutanipun kok kathah men mbok kon nyetel kaset mon to, Pak. Inggih wong wis direwangi melak ya dicaosi yen bisa, yen bisa ya geglaken. Kewaton saged dipun ladosi. Nggih. Monggo para kadang menika ngrasakaken Aja Umuk. Nah menika anu Mas Gareng. Nggih, Rama. Lelagon anggitanipun cangkik piyambak. Oh. Niki betan saking Surakarta to menika. Inggih lelagon Aja Umuk menika Riptanipun Ki Anom Surata. Rekanipun kangge anu wimbuh isi butekan Mas Gareng. Nggih. Menika iramanipun irama seger. Seger. Nggih. Monggo dipun ladosaken namung sakderengipun kairing mawi gongso keparenga vokal rumiyin, semanten rumiyin nggih. Oh ijoan ya. Nggih, ijoan. Mangke menawi telas lajeng dipun saut mawi gamelan. Nggih. Wah sae menika. Nggih. Monggo ingkang menapa menika sing sehat le nyuwara nggih ta, yang bergembira, sing seger Mas. Sing cetha. Yang kurang seger ki nyuwara karo adus. Malah tak dung tak dung dung bang kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen majang mungkuli dalan kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel kadonyan kaswargan jare wis ana tangan yen petuk mesti umuk ngetubrus nggone muwus mung emane apa kang dikandhake babar pisan durung ana nyatane prayoga eling marang tuntunane kang pamriye pang bisa dibingungake. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen majang unggul di dalan
cari wusana tangan yen padha mesti umum gedhu terus gone mumut mune mane apa kang dikandhake babar pisan urung ana nyatane prayoga eling marang tuntunane kang pamrih ati soti bubar joget kok terus sesedokan niku napa karepe niku? Niki sikepipun tiyang ingkang badhe manembah. Oh, manembah dumateng Gusti. Nggih polah krida lumadya to nyambut gawe kaya ngapa aja lali manembah mring Kang Anyipta jagat. Nggih. Dados wangsul malih kodratipun kedah nyembah dhateng Gusti. Mila naminipun sembah menika nggih dedonga kagem ingkang mirsani dalu menika. Apakah artinya? Sembah semenika semoga bahnu bahagia yang nonton wayang malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Injih. Mila nggih mawi tegas. Aduh. Inggih. Kula anger teng ngawa adem nu napas kula saka pedhot-pedhot kula, Pak. Ini malah sekeca kok. Sekeca wong menggeh-menggeh kok. Menika wonten awala ingkang radi sawetara sing ginakaken wekdal menika Mas Gareng. Menapa Rama? Menika radi panjang. Nggih kula waos margi menika sampun dipun menapa menika ketik. Inggih dipun ketik menika. Katur dhumateng Bapak Haji Anom Surata ing Sitinggil. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaliyan warga agung Arjawilangun lan sedaya pamirsa. Kawula putra daerah asli Arjawilangun pandemen ringgit pro ingkang sampun mider-mider ing laladan Malang Raya, Blitar lan Jawi Tengah. Ing dalu menika kawula rumaos bombong. Dene menapa Bapak S. Raharja kersa nanggap Ki Anom. Nggih. Ing inggil kula aturaken bilih kawula nate mirsani ringgit ing Jawi Tengah kaping kalih antawisipun taun 1808. Rikala rayi kula wini suda sarjana pedalangan wonten ing STSI Solo. Sareng mirsani kalian Ki Purba Asmara. Kawula ugi kemutan bilih skripsinipun ingkang ngrai mawi ira-iraan Gandamana Tundung. Utawi daftar pustakanipun saking Ki Sukatna. Gandamana Luweng saking Ki Patmu Sukaca sarta Gandamana Rancap saking Ki Haji Anom Surata. Transkrip saking kaset. Namung imanipun ingkang rayi menika sampun suwargi. Oh nggih. Ingkang pungkasan kula mirsani pakipun Ki Anom wonten ing Malang rikala tanggap warsanipun PT Hutama Mama utawi Ibu Maria. Saderengipun sampun mangaping-aping anggen kula nderek mirsani pakliran Ki Anom antawisipun wonten ing paguyuban kejawen bulat ing Gondang Legi. Peresmian kapel utawi gereja Katolik ing Karangreja. Deklarasi calon Bupati Blitar ing Silapura. Lajeng Bupati Ponorogo ing Sumber Pucung. Lajeng wonten ing Pendopo Kabupaten Malang. Lan makaping-aping ing Mapolres Malang. Nggih. Ugi mboten kesupen benjing tanggal 16 September tahun 2012 ing PT Hutama Mama Malang malih inggih Pak Anom insyaallah badhe mayang wonten mriku. Malah wis ngerti daftari dhisik.
Lho wong dereng dipanjeri kok mestekke nggih. Monggo taun 2012 gitu. Walah. Wah. Kajawi saking menika kula ugi mirsani pakliran ringgit pura sanes-sanesipun. Kados to Ki Mantep Sudarsana, Ki Sukron Suwanda, Ki Putuk Wijanaraka, Ki Hari Bawana Sawargi lan pakliran dalang lokal sanesipun. Wonten ugi ing salebetipun taun 2011 sampun kaping sekawan pakliran ing Blitar lan Malang Selatan nggih menika Ki Tantut. Mugi-mugi salajengipun warga Malang Blitar asring ngarohaken Ki Anom Surata malih. Amin. Amin. Menika kula ugi ngaturaken foto kula sesarengan kalian Pak Anom Surata rikala wonten ing Pendapi Kadipaten Malang. Ugi foto sarengan kalian Ibu Hajah Sulani. Wah, sarta kalian Ki Bayu rikala wonten ing Kebon Agung. Wah, foto karo bapak, ibu, anak. Wah. Ibu siapa? Bu Sulani wau. Wis beda dudu bojoku tak polo kowe kok. Salajengipun kepareng kula nyuwun lelagon. Oh inggih. Kula aturaken aturaken kagem grup pandemen wayang. Nggih. Sawojajar Malang. Saha Mas Mujiono CS ing Kepanjen. Kami tuwa Putuk Rejo CS. Mas Pri Tulumpuh Indah ing Blitar saha sederek Jianto ing Ngayogyakarta lho. Nggih. Wusana kula namung ngaturaken sewu sembah nuwun mugi-mugi Ki Haji Anom Surata tansah pinayungan dening Hyang Agung panjang yuswa lan tansah moncer ing pakeliran. Amin. Saking kula pandemen wayang YP Kalis. Alhamdulillah. Nggih, monggo. Para kadang malik pelok. Diaturi apa, Mak? Anggitane swarga Mas Anjar Ani. Apa yung? Nyidam Sari. Nyidam Sari. Dibawani ya, Nduk, dibawani. Sing bawa sapa? Ya coba aku tak krungu suarane Gareng iki kaya ngapa. Tes pundi para papriksa setuju? Ora kena dadi Jaya Endo. Ayo. Suara kok dicoba kaya celana. Ayo apa-apa to. Nggih niki mboten nami pamer nggih, ngaten ya swantenipun. Nggih. Aduh. Aduh. Kok ya ora ketat to raine iki. Niki rai sanes celana, Pak. Aduh. Rai kok ketat iki lho. Ya udah dicek iso ketat no. Ning kulit. Niki mboten cet. Mosok golek pangan apa nglalu rai dicet iki. Monggo kawiwitan. Nggih, Rama. Bawanipun mangke langgamipun kula minta sarya dumateng Pesinden Junior. Oh, nggih, sinten, Rama? Mbak Etik saking Laladan Wonogiri. Aduh, tunggal banyu karo aku. Judo iki. Tunggal banyu. Nggih, sami Wonogiri, Rama. Nggih. Duh. Kaget aku malah. Ayo. Duh wong ayu. Pepujane ngati. Jan, suarane bening wis lunas ade ya bening ae. Ah nggih kari golek tambahan, Pak. Kaya ngene wong nandang asmara diapik-apike Mas Gareng menika para kadang dalang kathah ing sami rawuh. Nggih to. Ki dalang Purwanto wonten. Nggih. Lajeng dalang sepuh Mbah Gondo nggih pareng berkahi. Matur sembah nuwun nggih menawi betah Gareng sagah dalem. Kene sukeh Gareng. Monggo. Apa mung awakku dhewe
Gareng jan nyenengke ning paraan ndek iki wah sokole lucu ati gulung. Telek. Iya. Mangga ngisore ning telek lencung iku gulung nek ora Gareng. Aku yo gumun lho. Sik tak teliti sik kene ya, Nduk. Kok gak ya ana teleke. Ora. Moyen mriki resik Oh, bersih. Wingi nu jan telek ngoten nggih Bayu nu tatak ngono, Pak. Dalang jejer telek kok ya irunge kuat lho. Do dewa Jawa Tegung Welasono mring mami swara kaya ngene ning Kalimantan ora katut. Ora saja digis. Tak bucek-bucekke dikancani kartopel. Rak. Sesuk ning Samarinda dudu Gareng kok. Sing maju Bagonge genti. Bagong wis dimaklar ning kono marahe. Oh ngedan. Oh, kapan katekan jejer lan wong upama sira nakoda tanpa prau sasat saraing Jaladri Leres sasat sarah ing Jaladri nggih. Nyidam sarias mara Jan krungusane Gareng marake luwe ning weteng jan. Nggih dasare dereng dahar niku kok. Ah ya ora. Lha kok marak sugatan kaya ngono kok ora makmum ya salahe sing ora dahar. Krungu kula kok terus luwe niku lho. Mesok kok kepenake swara kuwi. Ah, ngoten mawon cekmol swara kula sae ngoten lho, Pak. Nggih, Jan. Mesti apike wong bar dicet tok. Nggih, bar dicet. Nggih, diapik-apike margane iki di syuting kali Aini Record Aini Ponorogo. Record. Nggih matur sembah nuwun dipun dokumentasi. Kalian Aini Record nggih. Aini Record. So, anak putuku iso nyawang kal mbahe. Heeh. So nek wis mati, lha iki swargi Mbah Gareng lho. Apik lho iki. Lho, nggih mboten. Wong iki ning diparane to. lho lah nggih. Nggih. Lho, racak nggih to. Wong sing arum Anas Manik nek wis seda kuwi lagi kelingan. Wah, gelo kae, swargi kae. Nah, wae apik. Nek jek uripe ora tau dalem. Biasane dilem yen pun mati. Lah, mula ndang mang mati ben dialem karo anak putune ya. Ayen kula mboten dialem ra patheken. Timbangane ndang mati. Sik seneng jejer sinden ayu-ayu. Aduh. Apa yang ngatasi? Ah, jamu to. Aduh. Jamune apa? Kuku Bima sak jempole kok. Malah Nara ya cindhe sing sene wulune kae ya. Purwoceng kok. Nggih. Nggih. Niku weton Ponorogo niku. Ah nggih Purwoceng. Nggih, niku jenenge pancen niku jenenge nggih. Ah nggih. Monggo Mbak Eti keparengan bonasta mikrofonipun nyidam sari. Monggo.
Terima kasih sampun punaturaken menika nyidam sari Mas Gareng. Nggih Rama. Inggih. Mugi ingkang nyidam mirsani Ki Anom Surata saged biar padang seger sumyah mantun anggenipun nyidam. Amin. Nggih. Aduh, Sing penting ora nyidam Gareng nanti. Lha kok nyidam kula enten apa to Pak? Upami enten wong hamil terus kepengin nonton kula nu napa lupute napa salahe? Lare ceprot kaya ngoten elek ya mesti gila lho. Nggih mboten mungkin wong gawene ora karo aku kok lahire kaya aku. Inji. Ngomong nggih mung niku kesenengan ngaten to. Inji. Nggih. Monggo menika pun aturaken cikaripun bobrok. Wah, Nah, ingkang pun rantos nika. inji. Monggo keparenga dipun bawani rumiyin Mas kados padatan katampen mangke pulajengan cikar bobrok. Monggo. Kula nyuwun sewantenipun putri rumiyin. Sewanten putri, Mijil. Monggo. Didumuk wae asmane sapa yung sing sinden. Sing saka Kediri. Nah, Ibu Setyawati. Monggo Mijil larasipun pelok. Dipun kibaraken, Cok.
mentok-mentok Mas Gareng. Mentok, mentok. Sampun katur Mas Gareng kalau mau. Menika malah bonus. Mijil cikar bobrok lajeng menika mentok-mentok. Bonus mentok. Nggih. Menika lelagon dangu mboten medal nggih Mas Gareng. Nggih, wah nggih nyuwun pangapunten nggih tujunipun abdi. Karawitan abdi niku mboten nolak waton niku tesih saged dipun garap gamelan. Inggih, ingin dereng sakit gegladen rumiyin. Nggih, Rama. Wah, Jan. Inggih, saya dalu wah kondusif kawontenanipun nggih Mas Gareng. Adem napa tentrem. Inggih, inggih. Anteng ingkang mirsani Rama. Kula rumaos bangga sanget menika ningali kridanipun para kadang karang taruna ing mriki Mas Gareng. Leres. Wah, Jan. Ngagem seragam cekat-ceket bikut nyambut damel rencang dateng Pak Haji Sumararjo kala wau. Saking kula niku mendukung karang taruna mriki kelihatan tertib, mau bekerja, mau menjaga ketentraman. Kula dukung niku kula rewangi rekoso, Pak. Lho, rekosane pripun? Parkir kula teng perapatan mriko, Pak. Dadi mlaku nggawa tas abote rajakne kok mergo kula niku seneng. Wah, Gareng nggawa tas kaya dodol akik. Dikira arep buka setan aku. Anjir. Nggih. Sing dodol jan kaya pasar malam Tiban nggih. Saestu niki sing diarani ekonomi kerakyatan. Lah nggih dalu niki. Nggih. Senan pun saged metang piyambak sirkulasi keuangan dalunipun jutaan lho Mas Gareng. Sing mubeng pun jutaan. Dados wayangan niku asas pemerataan kecandak. Mboten namung dalang kula yoga sing entuk redana nggih ta? Sedaya pikantuk. Bakul. Bakul tukang parkir terus napa pun copet men lho entuk dit deni. Ya sing ati-ati mula ngati-ati. Nggih. Mula ngati-ati sing mirsani ngoten. Nggih. Sinom yen ing tawang. Nah niki sae niki. Swanten kakung dipun tindakaken dening Ki Dalang Sarmadi saking Trenggalek. Niki sing diarani penyesuaian, Pak. Main wonten Jawa Timur ingkang nyuwanten nggih Jawa Timur sedaya. Leres. Trenggalek kalau wau Kediri. Nggih. Bejang wonten Kalimantan ingkang nembang saking Dayak. Wis sidat sing dijak kok Dayak tok kuwi. Sakarepe dhewe ora melu kok serik. Critane ana angger ora gawake wulu aku kowe kok. Aduh, wulu apa? Apa le? Ana wong tuwa nyambut gawe kok diinjen. Ngopeni ning sor panggung. Hati-hati gedaduk le. Nggih, monggo Ki Dalang Sarmadi keparenga miwiti bawa sinom yen ing tawang. Menika yasanipun Suwargi Kinarto Sabda ing Semarang. Dene langgamipun ingkang yasa Suwargi Kamas Anjar Ani saking Surakarta. Adaptasi perpaduan Solo Semarang. Leres. Yen ning tawang ana lintang dibawani sinambi mangan gorengan sambel kecap. Kok iso? Ha niku medal e, Pak. Aduh. Ngono metune panganan yen pas aku nyambut gawe lho. Ampun kuwatos. Kali Ibu Raharjo pun dingengengi sampeyan. Alhamdulillah dingengengi gorengane pun ampun kuwatos. Wajan. Nggih. Monggo Mas pun aturaken bawanipun. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni
marang mega hengang koso oper Mas Dedi gandeng rasa rakeh didum mangga Mas Dedi gentos neno sun takon war tani reki janjiku eling sumedhot resing tias ingsun gantos Kamas Joko Hermawan monggo nunanu nimas ingsun prasapa sineksenan bumi ingkang pungkasan wangsul dhateng Ki Dalang Saramadi monggo tangi sing tias ngenteni padang rem sampun katur bawanipun monggo langgamipun katur dhateng Ibu Wiwit Widayati monggo Bu Wiwit langgamipun dipun beksani dening Mas Gareng kanthi gagrag Gangga Mina Laladan Tulungagung monggo
Sampun katur menika Mas Gareng. Nggih yen langgam yen taman lintang inggih. Gagrag gonggominan Tulungagung. Tulungagung. Inggih Mas Gareng. Dawuh. Bab gegojekan mangke dipun sambet nggih gara-gara nggih. Nggih, Derek. Niki tesih istirahat rumiyin. Inggih, menan istirahat dahar rumiyin monggo. Nggih, pangestunipun. Aduh. Kali nguthuk nggih. Nduk. Apa, Mak? Ayo nutuke lakon dhisik. Monggo. Ya mung perkara mak aja lali ya, Nggir. Sinom Parijata. Sinom Parijata. Ngersake swantene sapa? Ibu Pahmiatin saka Ponorogo, Nduk. Oh nggih. Monggo Bu punaturaken Sinom Parijata Bu Pahmiatin mit in Ponorogo. Monggo. Aja ndatane koneka sing ana rampung dhisik jawarna-warna Surabaya kampung aliasin yen pengen urip mulya kudu mati prelane Nganjuk kertosana ngalung sing susila nganggo tata krama ora mari kudu sing papani aja jae lan metake yo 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 Jombang aja kerton yen tuh nandang kudu sing lila aja dong rasula
Sranane wong yen luhung betah lopo kurang tuling eling salat jatika yen wacana kutmanis murih sengseming sasama samane manungsa sami Muremedi kula Wanarada iki sedherek tok jadi nggih langkara kaluhuranmu kula sampun matur angel badhe ndandosipun tuku kados dene kula menawi damel gegaman tuwin krita oh iya nggih mila nyuwun tambang pangestu kula tepuli badhe dipun jaban tuku mangsa bodho nggih tan samar pamoring suksma sinuk maya winahya wing ngasepi sinimpen telenging kalbu Duh Gusti ingkang nyipta jagat kula nyuwun sapang waspaduka tumuli mulyakaken jabang tetuka menika kanthi sarana kula jedhi wonten ing latuning kawah candra dimuka pangeran sampun kulun dadia dijadi ana jroning kacandra dimuka uga jana apa-apa dadia sing kanthi becik ukulun priye nggih supados kukus sentosa jladrenipun badhe kula bumboni mawitosan tuwin senjata ukulun ya dadia kerta bombane jeneng apa Tosan Pekulun oh Tosan inggih mugi Pekulun paring dawuh dhumateng para putra Jawata sami badhe paring pasumbang dedamel menapa dhateng Jladren kula menika Pekulun oh ngono nggih Garendra Brahma ya melan sila temburu wonten kula wonten dawuh paman kita padha arep nyumbang gegaman apa kanggo wimbuh bumbu marang Jladring Rangadri iki nggih karaben saya wimbuh kekuatan lan kasansan tetuka kang dijenang iki ya nggih iki Sedikawa dadia